Jenengan to? Cok nyatuti. Nyatuti ngene sapa? Nek sing klambi putih iki. Aku nyatuti ngene wiyagana, Pak. Nggih. Walah Tin, bondo donya iki nggo ngopo to tak takon aku. Lah jenengan ra butuh. Lho, ya butuh sing jenenge wong urip iki ora bakal ora butuh bondo donya. Heeh. Ditumpuk nganti tumpuk gunung ae ya sesuk ora kanggo percaya aku. Ha iya. Nerape. Nek ya apikne nek ora nyatuti ngono ki apikne. Sing nyatuti iki sapa? Ya mbok cangkeme sing apik. Nek ora posisine aku kesel lho iki. Jenengan nyatut mboten? Piye? Nyatut ora? Ora. Ora ya wis. Ora ya wis ning lambemu ngarani. Iki wis ora ndagel, iki wis nesu tenan aku. Lah ngopo nek nesu tenan? Aku ngunake kaya ngono ki padha karo aku tok kira nyatuti dite kanca-kancae. Wis Gong, sabar Gong, sabar. Sabar apa? Sabar ana watese. Kulon Progoe duwe wates kok. Lah ya kuwi ngono aku. Ngonamu sakarepmu. Ngonamu tenan Pak Udu. Lah ya Kulon Progo. Ngonamu to? Heeh. Delok. Ning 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 nong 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 nong. Kedap tasma aku nyawang selendang biru. Solai semeh kula nyuwun semantenipun Mbak Wahyu Krisnawati. Neno monggo Mbak Wahyu. Wah alon-alon selendang biru monggo selendang biru hamung ngenai hati nora tekan batin setiamu nora tekan batin setiamu selendang biru ya dipun dawakan srepek Mas monggo tetep ya terus ayo aku mengarep njupuk rokok ngono kok kowe bingung tetep ana janjimu selendang biru ngerti destinasi wisata atau kunjungi reng wis no wah aku wis kulino maca sorot Gunung Kidul iki kulino meliput destinasi wisata Tlaga Junge ya ora men cukup dienggo iso dienggo tetenguk ngarep penggale ning ya iso numpak kapal iso mancing werna-werna ya reng werna-werna mulai ya kala mangsa sok nek libur kuwi Truk ayo apa jenenge iki ngarep penggale ana ing kene moko kene warunge pirang-pirang teh iki paling enak dhewe teh Wonosari. Oh Gunung Kidul wedangan karo
ndelok banyu. Wah, mongko nek pas rendeng banyune kimplah-kimplah. Ning ya tak jaluk kanthi banget ya, Tru. Iya. Sing prayitna ngati-ati merga kadang kala awake dhewe sing minangka dadi masyarakat siwa tenganing Tlaga Njung iki wis ngupakara sing sapi-apike, ngupakara sing sak becik-becike digawe resik, digawe asri, digawe peni. Ning kala mangsa ana lho to wisatawan sing nakal, kaya canom-nom kuwi terus nggawa cet diorek-orek lan sak piturute. Ha kuwi kudu dielekke. Mula kudu dijagani aja nganti ngrusak marang alam sekitarnya. Manuke ya ora di apa jenenge dijolo, heeh. Men sapa nang kene nek manuke akeh, wit-witan kuwi gencoke manuk ki rasa dadak ngingu nang omah cukup dolaning Tlaga Njunge karo ngurungokke emprit. Emprit ki yo. Kowe aja ngece lho, Tru. Saiki manuk gereja sing sapa ning anu gedung-gedung kae saiki nek didol ning apa pasar manuk ki nang regane lho. Wih, ana regane wae. Iya, manuk gereja ki iso ngriwek. Oh, ngono kae. Aku tau tuku kowe. Ngene wong tuwa. Heeh. Dipetheti terus sing bakul iki ming gereja lho kowe. Ha iya. Tak tuku 150. Waduh. 1000 saking pengenku to tekan omah modar. Sing ngriwek cangkemku. Ngriwek mergo ngunek-unekke bakule. Iya ya, Gong. Heeh. Saiki karang apa-apa ki sing besar apa rusak mergo pola tingkahe menungsa to. Wis, buktine rasa dadak ado-ado. Wis saiki iso nyawang emprit. Angel saiki do dijolo. Oh. Nganggo net kuwi lho. Heeh. Sawah dijagani net gusah, emprit ewon mlebu net kabeh. Dinggo ngopo, Kong? Dijolke dolanan karo dijolke karo cah cilik-cilik kuwi. Oh. Ana sing dolke ember entuk emprit 3. Midolke ceret mbok bedah entuk emprit 3. Maksudku ki golek dhuwit ya kena ning aja kaya ngono carane kuwi mematikan perkembangbiakan emprit ta, Tru. Mongko emprit ki arep meng manuk cilik ning iso dienggo kaca benggala lho. Ha iya. Awak dhewe sing beda agama kok do kerah, emprit kuwi do ora tau kerah kok. Oh. Emprit kaji ora tau kerah karo manuk gereja. Ha iya. Emprit kaji kerep mencok ning gereja. Gereja kerep mencok ning masjid. Ha iya. Ini ada apa-apa, menungsane kuwi sing sok kenengane gelut, ming perkara beda penemu, beda kepercayaan kok kerah. Ha iya. Kuwi tiru manuk wae iso ya, Gong. Tiru manuk wae iso kok. Mula nek njonge kene iki diculi Udakara Cecak Rawa 40. Sing arep ngragati sapa Cecak Rawa 40 iki? Cecak Rawa iki saiki mlethek saka ndok kowe iso 5 yuta 6 yuta lho. Bayi piyek kuwi, anakmu ora payu 5 yuta. Kalah karo Cecak Rawa. Mbok ora sia-sia reng, ya ora terus dibandingke karo anakku kok ya. Lho kuwi tenan kok, murai batu Cak Rawa regane semono kuwi, takono ora percaya. Aku mengar diculke. Lho, anak niat tenan. Wah, sapa ngerti terus do mencok nang witutan sing dhuwur kae sing wisatawane tengok nang isor, manuke nang dhuwur do ngoceh tung plong tung. Wah, saya apik, saya asri, saya endah. Heeh. Tur dinae tulisan dilarang berburu. Ngono ya, Gong. Iya. Kuwi jenenge ngupakara destinasi wisata tenan. Iya, golek gaweke taman dienggo selfie. Lho saiki ora lagi usum selfie to. Ha iya. Pancen ya iso digawe werna-werna, Gong. Iso digawe werna-werna wis to. Angger niat tenan tur ya didukung karo pemerintah. Ora ngomongake pemerintah pusat, ora ngomongake pemerintah kecamatan, ora ngomongake pemerintah desa. Ya kudu dukung tenan. Iya. Nom-nomane wis do cancut gumregut, nek ora didukung, ayo percuma. Engko barang wis dadi apik terus do tepuk dada. Lho iki, kene iki camate aku mula apik. Monggo mbiyen ora campur tangan. Lho kene iki lurahe aku, mula saiki njunge apik. Monggo mbiyen ora campur tangan. Aja sok kaya ngono kuwi, abot padha dipikul, enteng padha dicangking, bekerja sama bebarengan. Bangun destinasi wisata njunge kene iki. Iya. Bener. Ayo wajib ya pancen ngono kuwi kok. Petro, ngopo? Endi mau layange? Ana layang meneh, Tru? Ya dibuka.
diwaca. Lumayan. Heeh. Keluarga besar akrab. Wah, lagi akrab meneh sing nyuwun. Arisan Ranto asal Pacarjo. Nyuwun sekar sesideman dipun bawani Kintun Prastya ingkang nyekar Mbak Tatin. Edan. Tatin iki bengi iki sabae apa ya? Ha iya. Sapa-sapa kok kegot karo Tatin? Ha iya. Monggo nek dimatke 2 dina 3 dina. Ora ana cahyane babar blas. Wis ora ana kowe ora ngerti nek biasa. Oh, nek Panjawa pancen bocah kuwi aurane metu ketok. Heeh. Ning nek pas biasa nang omah, walah asli aku munek-munek terus. To. Wis nganggo sarung, heeh. Digubete nggon dada ngene iki kaosan seporet. Wah. Mongko seporete putih wis rada kuning lho. Heeh. Mergo ora tau dikumbah. Ha iya. Rambuté owol-owolan, terus linggo nang kursi jegang. Ha iya. Sikile sing siji munggah karo udut 76. Tatin ki udut to. Udut kuwi asline. Oh. Nek ora pas wayangan sepi kae ya udute ontrel. Ontrel yo sing digoleki nang kebone lho. Ya diaturake mengko ndak wektune entek le. Ah iya. Sing kepareng nyuwun sapa iki mau Mas Prastya? Ya, iki ya dijaluk meneh dite iki mesti. Ya iya. Nek ra tak slempitke ngisor asbagen iki ndak kabur. Ha iya. Ya ditaturke. Ayo Mbak Tatin, yo sesideman jumeneng. Heeh. Denaren dek ora ngantuk ya. Ora ngantuk, pendapatan malam ini lumayan banyak kok. Kula ora tau ngantuk ya. Nek sepi ae ya, wah aku sing lereran tenan timbuh iki kena dayane apa kok. Awakku ya dilorosi otot bebayune tenan. Heeh. Mergo aku mlebu pekarangan kono ana tulisane Makom Jonge Mudhar. Heeh. Ciri khasku pokoke. Pun permisi dereng. Oh wis kok ya nderek assalamualaikum wis muni aku. Ya. Dadi jinise ngantuk. Sesideman, Jinise ngantukan. Ora ngantuk tekan biar aku tetepan yo ming bola-bali iki lihat-lihat. Heeh. Ya wis ora aneh kok Gong wong aja kok kowe. Kanca-kanca iki delok to. Mripate melek ning nyawane wis muntuk-muntuk. Nyawar turu kuwi lho. Heeh. Wis omonge wis ora gelem ngangkat lambe iki wis ora kuat. Nek dijak omong kancane piye kan garapane apa wis mlakune wis ora ngapa. Wis mlakune sempek-sempek enem wis. Sesuk libur terus. Iya, wah. Nggih. Kok meng sedina to, Pak? Hah? Kok meng sedina? Ayo selone ming sedina kok ya. Sedina kuwi dimanfaatke sing saapi-apike. HP di silent pateni. Aja ana sing wong ngebel. Ngaso. Heeh. Ngono nek klirir ngundang tukang pijet. Heeh. Adus terus sore turu meneh ditutuk-tutuke. Mbon. Wis. Nek ra digriseni bojomu. Sing bahaya niku. Mumpung nang omah, Bu. Kaya mesti ngapa? Kepro watu sisan kowe. Ora kena diganggu. Nah iya, aku ya ngono. Aku nek muni prai pindah omah. Ora nang sewon aku ngulon nang Sedayu. Turu nang kono ngloso, glundung-glundung. Heeh. Agi makler kirikku njegok. Ayo. Keganggu. Ha iya ora apa-apa ngingu-ingu wis diniati ngingu-ingu. Barang saiki arep tak culke, arep tak keke wong, bojoku dipenging, ayo wis aneh wis. Heeh. Ha tok nggo apa to, Gong? Nggo jaga malam. Oh, wah iki malinge semene kok iki. Malinge semene. Sing endi? Nambenan putih iki lho. Nek ngerti aku ora nang dalem terus do griming. Aku wis kuwatir kok penabuhku Dayasa gamelan ki njukuki nggonku apa ya aku. Ya ora kok ya do nyelengi tuku dhewe-dhewe kok
Iku arep tak cek sing demung slendro kok nek ora ilang wah genah santosa iki. Heeh. Wiwitane anderek sang sowan menyang kota gedhe ya bendera terus yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis nyatut jenengan to sok nyatuti ngene sapa nek sing klambi putih iki aku nyatuti ngene wiyagana Pak nggih walah tin bondo donya iki nggo ngopo to tak takon aku lan jenengan ra butuh lho ya butuh sing jenenge wong urip iki ora bakal ora butuh bondo donya. Heeh. Ditumpuk nganti tumpuk gunung ae ya sesuk ora kanggo percaya aku. Ha iya. Wis iso nglipur para rawuh akeh banget ngene iki sarasaku wis seneng tanpa apa-apa. Heeh. Eneng turahe aku ya matur nuwun dene ora. Ya aku njupuki nggone kanca-kanca. Wis to, kowe iki iso omong bondo donya apa? Maksude iki meng sakanane nek aku ki wong ora tau piye-piye kok. Ha iya. Nek ana sing ngarani bodho kae bagong duwite mbok sak gunung ketur apa? Gunung ketur iki kampung ora mbenduk blas. Ha iya, Gusti iki Maha Adil. Heeh. Kadang kala ngene contone, kowe nyekel, kowe nuwun sewu, misale kowe iki meng wong nganggur. Kowe nyekel dit 15.000. Aku wong nyambut gawe nyekel dit 15 juta. Iso kok enteke bareng. Kuwi gedene sing kan kuwi lho, adile sing kuwasa. Nggih. Ha tenan, butuhku luwih akeh. Butuhmu mung luwih sithik, wis cukup. Aku nek ora akeh ora cukup. Ngono kuwi carane hitung. Heeh ya, Renggong. Ha iya, padhake ora. Kok tekan kono? Prung ngono kuwi iki. Kowe 15.000 dienggo sesasi cukup. Aku rung karuan. 15 juta nggo sesasi cukup. Iya. Ngono kuwi adile sing kuwasa. Mula beliau itu memberi banyak, tapi beliau juga mengurangi akan banyak juga. Oh iya ya. Pokoknya intine bersyukur. Apa? Bersyukur. Ya kowe niba tak syukurke. Lah piye to? Bersyukur lek dikek rezeki lho, pira-pira. Bener apik. Nek ya apikne nek ora nyatuti ngono ki apikne. Sing nyatuti iki sapa? Ya mbok cangkeme sing apik. Nek ora posisine aku kesel lho iki. Jenengan nyatut mboten? Piye? Nyatut ora? Ora ya wis. Ora ya wis ning lambemu ngarani. Iki wis ora ndagel, iki wis nesu tenan aku. Lah ngopo nek nesu tenan? Aku ngunake kaya ngono ki padha karo aku tok kira nyatuti dite kanca-kancae. Wis Gong, sabar Gong, sabar. Sabar apa? Sabar ana watese. Kulon Progoe duwe wates kok. Lah ya kuwi nggon aku. Nggonamu sakaremu. Nggonamu tenan mau du. Lah ya Kulon Progo. Nggonamu to? Heeh. Delok. Meng perkara ndelok kan njur ra sida nesu.
Aku iki nesu nek didudui. Mbak aja nesu-nesu ngono lho. Aku iki nesu kaya ngopo nek didudui terus ati do nesu. Gelo ngono kuwi lah. Wah, awak kesel iki aja dienggo nesu kok malah pikirane ora apa. Wah, darah tinggi, stroke kok. Ah medun. Hah? Medun. Darahnya kan medun. Ah iya kok ya ngapa kok rasa. Ngomongan karo Bagong ya. Kowe kuwi sing sok nyatuti nggone sinden-sinden. Mau dicintakke ketan akeh mau ora tok domke to, tok emblep dhewe to. Aku ora tak domke ning aku ora nampa Ndek Ayu karo Ne Bupras. Loh, Ndek Ayu pancen tak keke Ayu. Lah iki kan kudune saya dapat, tapi saya enggak. Iki mau sing tak keke 700 luwe lho. 700. 700 luwe kok. Napa? Ora nganti 700 ya kene nek arep dimbui 700. Tak kei aku ki duit nggo apa to, Tin? Lah ndi? Aku ya arep kok nek duit. Sik tak goleki gandeng wis ra ono ya ora sah. Mosok ming tombok kok njukuk nggon aku dhewe atene. Mayang kok suwe-suwe tekor. Terus ke nanggung e. Ya aja nesu-nesu. Ya ora. Ya ndelok. Ngobrol-ngobrol. Delok apa sih? Suaramu lho, gek tokno. Mau tekan ngendi ya? Wis bar kuwi ya, Mas. Oh wis sinden kok kan cerewet ya ngono kuwi. Anggung marang bendara Sang Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. becek patenono kuwi nek upama ngedhep karo aku tak pateni tenan ya to. Cinten. Ayo kowe kuwi. Upama aku sing tok suwuni ngono kuwi kowe ndepok ning ngarepku luwe becek patenono slep wis. Rasaku ki ana monggo abrak apa menungso kene. Alah omong ora duwe apa-apa kok arep slepke. Hah? Keris iki Alah kerese ora landhep ngono. landhep bae ora ngece kowe. Keris kowe tak jlemno tak. Ayo meng grisi. Ya ora, keris kok grisi mas tak jlep ngono tak muter-muter ngono. Waduh, ngono kowe mungso keris kowe. Lah aku ora tumomo nek meng keris ngono kuwi. Apa? Balon. Aku cangkeme. Mbok ora caturan karo Bagong. Luwe becik patenonan timbang Iya entuk nawala iki terus sapa? Mas Bendol mengko arep nyumbang lagu. Oh iya. Mas Bendol iki piyai kene mau ngampirke ning daleme
SMS mangke sak rombongan mampir Pak teng griya kula. Aku ya lewat lan, "Ndhe apa? Mboten gadah napa-napa." Ya wis aku. Ya. Kula ya ditawani kon Karo mampir nih. Jalukmu apa jarene? Sapa? Bendol. Oh piyai kene lho ora ndandol-ndandol medun dikeroyok mudar. Lah biasanya ya jenenge bendol kan meni sapa? Ya terus kesik. Liwat kincange alismu Jiwaraka kaya wis sliring-sliring gamelane gong mbok diganti sesuk ah. Lah sing anyar kok mboten dienggo napa ya, Pak? Hah? Sing anyar. Sing anyar ya nang omah urung iso digawa nganggo truk. Oh. Lah kok mboten iso? Ki mau ana pamundutan saka kru gamelan. Oh. Gandeng gamelane sesuk ki abot-abot kowe kon nusungi. Mergo didelok lengene iki sing kuat ketoke meng kowe. Lengen kok kaya kempol. Lagi nggo ngantil ya lara lho. Mbok coba aku emosi. Oh ya aja sok emosi, mengono kok emosi. Lah sesuai kok lengan kempel iki nek ora bagong ora. Ya ora ana. Ah tenane gedhe tenane. Wingi tak delok nggon foto wingi ternyata Ayu iki kalah lemu. Oh iya. Foto pundi? Foto pas foto karo ning godian kae ning nggon sapa kae. Dipajang ning Instagram. Tak delok wedi tatil wis. Wis ah. Wis. Urip ana kutak gedhe.
sik ngendang jaipong gentenan meneh. Sik jenggoten tangane wis arep do ngancing. Ah iya. Aku wis krasa kok mulane kok wis ora teko trampil ngono to ya kowe. Dadi otak karo tangan ki ora sinkron. Otak karepe ngene, tangane ra gelem. Oh, mula kudu leren. Heeh. Ganti sijine. Ha iya. Mulai kanca-kanca iki nek iso didobeli. Kepiye? Kaya bola dewa. Ame ngusul kanca-kanca dobel kok kepiye ora ngeget-geti terus kowe iki. Iki wis tak goleke cara kepiye supaya do ana sing loro telu ijin. Oh. Kok dadi kok nambahi dobel-dobel dengkulmu melocot tekan mudel. Ha iya. Loro banget lugong dengkule melocot tekan mudel. Mangkel senengane. Mas Bendul, ayo kene Mas Bendul kene. Nah, panjenengan iki ning kampunge dhewe kok ayo ning jonge. Heeh. Sesuk ge tak dolane nggonamu. Ning brengose dikerok. Lho. Arep dadi apa nek wangune ben nyumbang lagu. Ya. Ora apa-apa. Dheweke isane apa? Aku seneng nek penggemar-penggemar iso nembang ngene iki. Yen pamunten niku pamundutan saking BWKS ingkang wonten Tugu Cipanas Bogor niku. Tugu Cipanas Bogor nika sareng-sareng nonton bareng. Oh, Cipanas to. Saking Cipanas. Nggih. Mbok didamoni. Didamoni tenan. Ajeng ngaturke napa, Mas? Nyuwun yen ing Tawang. Oh. Ye ing Tawang. Heeh. Yen ing Tawang maksude. Ngarang mbok menawa bekas MC iki ngono kuwi. Omongi mesti mikir ditemplekke lambe. Kados ngene prolegam. Tegata tutik kawudikan dan beriku. Saya tidak berangkat ke kau. Gimana tidak? Foto itu no. Ayo diwiwiti Mas. Yen ing Tawang ana lintang. Yen ing Tawang semanten. Yen ing Tawang. Wo suarane piye? Ono lintang. Wah, nyolong pedhek ya, Gong. Iki sajane iso digunakake iki nek gelem dandan Jawa. Nggo nambahi kekuatan wiraswara, Tru. Oh iya. Lah wiraswarane awake dhewe pateni siji. Cahayu aku ngenteni jumeneng Mas. Ayo ben ketok ora begogok ora. Nah, wah. Hamarang. Meko hingga kosong. Posture iki nggo tuku seragam polisi wis payu lho. Ha iya. Yo medeni pisan. Sunetakon war. Nek gelem tak kei seragam polisi Mas, ngomah ana. Ambok nggih. Heeh ning polisi tidur. Ming semen gelem apa kowe? Tanereki janji ku eling. Nadane keyboard sampean kuwi. Somadata. Wah, angel aku benake ora iso. Aku nek ora iso tak benake minta nengke wae kok. Sumedotres ing tias ing sun. Panci kula latihane nggih keyboard kok. Oh, mboten apa-apa ning dikulinake gamelan.
Sampeyan Mas ingsun merasopo iyange dicegat iki to. lah mangke kula nek lali pripun jenengan sanjang mawon niku Lho lah sampeyan iki eneng kula ngontak jari. Nek meneng antawang ana lintang niku di luar kepala. Oh, sauteke. Ah iya. Terus ya sepira nadane Mas Geter? No. Ah semanten. Sineksenan bumi langit tangis ing tias Wis ngerti tata krama Mas Bendol iki. Ah, kok tata krama. Nek biasane penyanyi-penyanyi kae do nembang tangis ing tias ora dipedhot. Oh, kudune tangis ing tias. Nek ora dipedhot dadi tangis ing tias. Kuwi nek nyetel radio, nyetel tip ono tipe bolak-balik mergo rusak tangis ing wis tanggane kono gak menyang. sias mboten iki Sias ajeng anu lho. Angge mriki ngomong. ngenteni padang rembulan Ya. Mangga manut tintingane gender. Yo. Yen nang tawang ana lintang semonten ora nekat. yen ing tawang ana lintang wong ayu aku ngenteni tekamu marang meko ing akoso nimas janji-janji aku eling wong ayu rungono tangis sing ati binarung swaraning ratri nimas ngenteni bulan dadari desemono janjimu disekseni meko kartiko kairing rasa tresno asih apa-apa Mas. Oh iya, nek klerule cakepane sok mara e. Ah iya. Aku mbiyen tau nembang ngono kuwi bengok-bengok ning kamar mandi diparani tanggaku. Lah mergane jenenge Kartiman. Oh. Meko Kartiman. Ngopo e? Aku ora ngapa-ngapa kok aku ya. Bul Kartika to. Yo. yen inget tawang ana lintang wong ayu rungono tangis sing ati lintang lintang
kok dadi slendro. Ora apa-apa. Nggih, nyuwun pamunten, nggih matur nuwun. Matur nuwun, Man Bedul wis nyumbang kanggo dusune. Heeh. Biasa ngono kuwi anggere selip nadane terus nun sewu rada gerek. Kuwi wis alasan ning wis pakem. Ha iya. Iki mau diweling karo bapak-bapak panitia laksana panitia tru. Kon ngunekke lagu bersih desa ning desane diganti telaga. Oh. Ambane niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih telaga. Ngono kae. Ki disuwun. Oh iya, mengke cakepane digantos sedila. Oh iya, karang yo ujupe bersih telaga kok ya, Gong. Heeh. Anu patete dadi barang. Heeh. Yo. Arep dibawani sik ora? Karo ngepaske jam dibawani. Oh iya. Sing kepareng bawa sapa? Ya coba, Mbak, sapa sing ngurung ki? Ya, sapa, Kang? Tak deloke. Anu wae, sapa jenenge iki? Prastiwi wae, Prastiwi. Ya. Selip kabeh saiki. Gerak kowe ya gerak. Ora ya wis. Dadi kewajiban baku. Iki termasuk berkat jasaku iki. Heeh. Ayo Mas Bendul nek ora takon nembang sengara kok seneke ditokke. Engko seneke ra tok ora usah wae aku ora sida kok nembang kok. Ayo. Ayo. Bersih. Bersih. Telaga. Malah do ribut ning kene to iki. Telaga. Rasa tok tanduki wong kuwi iki asine ya ora edan ming edan kok. Golek pengalembono kok kuwi. Wis ngono ta? Heeh. Men diperhatikan. Yo. Desa edan kok ngerti njaluk dit. Ha iya. Sukar sakit Glia angglia tumantang karya. Yo. Glia angglia tumantang karya. Ya, bersih telaga. Ayo bersih telaga, nurehato sukar sakit.
Ya Gunung Kidul kene iki ya ana bersih desa, bersih dusun, bersih tlaga, mawarna-warna, macem-macem ya, Tru. Ini ya tetep nujudake adat budayane awake dhewe pancen bener ngono. Dislendroke, Mas. Dislendroke ya. Kae kok bapak kok ngeret-eret utawa dieret-eret karo Piyai kakung mongko ya isih muda tumaruna. Heeh. Sapa, Tru? Aku dhewe ya urung kenal. Ayo padha kenalan. Ya. Sowan ngersane bapak karo pitepungan. Heeh, ya. Janing yaning nalaka kadirenet langening kalanggiwan aglar pandhan nguncar denon lir kekonang surem sorotetan badan kula nuwun sewu to, Den. Kula niku bingung. Sampeyan ngeret-eret tangan kula. Monggo kula dereng tau tepang kali panjenengan. Panjenengan menika sinten? Siwa Semar. Pancen ana bener ya apa kang dadi ngendikaning Siwa Badranaya? Ora mokal lamun Siwa Semar durung ngerti kelawan aku Siwa, nang aku wis ngerti kelawan Siwa Semar. Resikone artis menika mangken ngaten. Wah. Trembelane kok. Maknut ndasku. Krungu omongane Semar. Pamere janda jamak-jamak. Sing arep
ngundangke kowe iki ya sapa to, Mir? Sampean sinten? Aranku Bambang Priyambada. Bambang Gentolet. Wis ora ana kuwi ya, pelawak wis sedo suwe. Ndara Priyambada. Iya. Saking pundi? Saka Kayangan Sidik Pangudal-udal. Napane Pukulun Rada? Aku klebu putrane. Nanging aku dina samengko ngupaya kelawan Sudarmaku Siwa. Jare putrane Narada. Kok ngupaya Sudarma? Nalika carita ingkang wis kepungkur. Iwang Mikula Narada melu nggiri kuda lenggahing Sang Begawan Ciptaning. Nalika semana Iwang Mikula Narada nampa sating Sang Begawan Ciptaning ingkang nalika semana Iwang Mikula kanika putra Mimba wujuding wanita. Tumuli disedhakake Grbini. Pekasan wiwit iku Iwang Mikula Narada uga Grbini. Satemah mbabarake putra ya kuwi aku pinaringan asma Bambang Priyambada. Wondene dianggep Sudarmaku tanula kejaba mung Raden Janaka Siwa. Mula gandeng dawuhing Iwang Mikula Narada aku kinen tumedhak ana ing jagat ngawu Sudarma. Sarta nyuwun pituduh kelawan Siwa Semar, mula Siwa ayo tuduhna menyang endi lenggahing wong atu aku Raden Janaka Siwa Badranaya. Samareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ngono gareng Petruk Bagong kowe ngerti ora? Ndara Priyambada iki putrane Pukulun Rada sing nalika semana disotke karo Ndara Janaka nalika Ndara Janaka teteki ana ing Gunung Indrakela peparab Begawan Ciptaning. Wong nggih, Pak. Mula Narada terus meteng saka wetenge Narada lair ya kuwi Ndara Bambang Priyambada. Mula terus didhawuhi goleki kalawan Sudarmane ya kuwi Raden Janaka. Nek ngoten awi Ndara kula dherekaken Kang Rama sakmangke boten lenggah wonten Ngamarta menapa wonten ing Kasatyan Madukara. Nanging lenggah wonten ing Satuwarga awit para Pandhawa nedeng gadahi moga inggih menika mbangun pasaryan luhuripun para Pandhawa. Tudukna dalane anjuk ning Satuwarga Kakang Semar Siwa Badranaya ayu derekna Bambang Priyambada. Nika tindak kula dherekaken Ndara monggo. Samareka den prayetna semuriris
miyawat langening kalangguan aglar pandhan muncara denon lir kekonang sorem soropetan badan Koko Prabu ngantos cumengku nanggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mindhanipun kadidine ngentosi sineming pawa gabus kumambanging Sila Kresna namung sakmangke paduka sampun ketingal tedhak wonten ing Saptawarga Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wangsa wangsul Pandhawa anggenipun amiwiti ambangun parandene sakmangke mboten kanthi kanyono-nyono pendak-pendak dipun bangun tumuli gempal pendak-pendak kabangun pasaranipun para pepundhen tumuli jugruk malih Koko Prabu menika saking dayanipun menapa Pandhawa kirang anggenipun ulah tapa ulah semedi wekasan kirang katarima gesangipun para Pandhawa anggenipun badhe munjukaken inggih menika papan pasaranipun para pepundhen ingkang langkung sae tinimbang ingkang sampun kelampah jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Yayi nuwun pangapunten sewu-sewu kalampatanipun ing Haraka Tadawadana ngantos ingga dinten rikelenggan sakmangke nembe kepareng sowan wonten Paduka Yayi Prabu mboten dados menapa Koko Prabu namung jengandika Surya pepajaring para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ing mekaten daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa punta sakadang mboten badhe selak yo Kresna kakangku kula tudina iki paringa dawuh apa ing tindake dening para Pandhawa yen to pancen kudu ana panggil rerupa paringa dawuh aku ing bakal budidaya aja sangga runggi Kresna kakangku Yayi kula wonten timbalan ngadhawuh mugi antadosna ing kawuningan estunipun para Pandhawa menika nuwun sewu kirang tanggap dhateng kawontenan jenyatanipun sumangga anggenipun gadah pikajengan angluhuraken dhateng asmanipun para pepundhen sura nambangun papan pesaranipun para pepundhen namung kemawon Yayi Prabu radi kesupen liripun ngados pundi paduka paring dawuh ing mekaten nggih karana Pandhawa mboten sareng kaliyan lumarapipun pustaka jamus miyang jimat lima sada menika ing andadosaken Pandhawa kirang tanggap satemah kirang prayitna ing ulah kebatinan Yayi gunjang kanjeng langit kelap-kelapaton Dergin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripurna mbawacana kasaru pelajar-pelajar nenggih pelajaring Dewi Wara Sri Kandi ingkang minggah madyaning Arga Saptawarga karya kagiat sangyaning para Pandhawa wau Sri Kandi mlayu-mlayu ana wigati apa dene sira mungganing Saptawarga atobat Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana iya Wara Sri Kandi ning apa nalika semanten kula ngrencangi dhateng
Kakang Mbok Wara Drupadi jejagi wonten negari Ngamarta. Kana tilinar dening para pepunden Pandhawa mingga wonten ing Sapawarga nanging mugi andadosna ing ngawuningan Kaka Prabu. Wonten satunggiling maling aguna ingkang samangke wonten ngidra pustaka Jamus Limasata pusakanipun pepunden Pandhawa Kaka Prabu. Kaka Prabu, mbok menawi menika pralampitaning ingkang dipun tampi dening para Pandhawa krana anggenipun nyambut damel wonten ing telenging pertapan Sapawarga sakmangke katingal boten menep sarta goreh rongeh jebul pinanggihipun wonten lampan ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta Kaka Prabu. Lah jagat pasisaning Ubathara wayah. Bang wangarana katinetraning nganggo rapo sadaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing ana bocah nom-noman munggah ana ing Sapawarga sira sapa sinuwun mugi dados ing kawuningan kula ngabdipun Bambang Priyambada. Kakang Semar, nggih. Sira ingkang larapake bocah nom-noman iki ngaran Bambang Priyambada. Ah, kasinggihan mekaten. Ana apa Kakang Nayantaka? Kakang Semar ana apa? Wah, dipul ning apa? Kakang Semar ning apa? Miturut aturipun Ndara Priyambada niki ajeng ngawu-awu Sudarma. Ngawu-awu Sudarma kepiye? Kacarita niki ngaku putrane Ndara Janaka. Mergi duk nalika semanten Ndara Janaka madheg Brahmana wonten ing pertapan Ngendrakila. Peparab Begawan Cipta ning nalika dipun girigodha dening para Jawata wonten satunggiling Jawata ingkang nampi satipun Ndara Janaka nalika semanten dewanipun nyandang cara wong wadon. Terus disotke ngrebini wekasan ya meteng tenan merga mandi ucaping Begawan Ciptaning. Dewa sing disotke wau Bathara Antrada. Lah bareng bocah niki lair terus kon goleki wong tuane diakokke nek anak Ndara Janaka. Mula niki kula pun dadi seksi piyambak niki pancen putrane Ndara Janaka. Janaka kepiye perkara iki Dimas Batobat apa nendi diteng telacak nendi diteng telacak. Sri Kandi wis sabar Sri Kandi. Pancen kudu kaya mengkono lakone Arjuna. Arjuna iki kudu mbok rampungi ngestaken dawuh Kaka Prabu. Latmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Priyambada luwunten dawuh Raden tepungke. Yen kowe kepengin ketemu karo Sudarmamu ya aku Raden Janaka. Nanging aja agi-agi. Sira tumuli ndak akoni yen to sira kuwi atmajaku. Aja gampang. Janaka ora gampang ngene bakal nampa atmajaning Arjuna. Anak Madukara kuwi kulina ngenggone tembung opor bebet tegese mentas awake dhewe. Priyambada, kowe tak aku anak nggih cah bagus. Waton kowe bisa madhangake kahanan wong atuamu. Menapa ingkang kula tindakaken Pandhawa kelangan pusaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada.
kowe iso mbalekke pustaka Jamus Kelima Sada. Tak aku anake Janaka kowe Priyambada. Iki lho jenengane wong duwe anak kok gawe rekoso dhewe iki ngopo to dalan mung kare ngakoni kok angel. Wah, Janaka ora nyono karo Narada barang doyan. Kok sik to. Aja ngawur. Konjur karo Narada barang doyan. Kuwi rak mergo saka soting Janaka do nalika dadi begawan ciptane biyen ana ing Indrakila. Yo. Mandi ucaping Janaka ya Janaka iki kudu tanggung jawab. Koko Prabu menawi Priyambada mboten saged ngaturaken pustaka Jamus Kelima Sada. Mboten badhe kula aku menawi dados anakku Koko Prabu. Siwa Semar kepiye nggonku bakal ngupaya Kyai Semar mangke riyen sampeyan niku rak duwe wong tuwa dewa ampuh mbok nyuwun tulung kalih sing nglairke sampeyan Petruk Bagong mau do nendi to kok aku wong tuwa kon ketayanan Petruk nun Bagong nun sing ngakon sapa wis do raup kuwi urung rampung kok wis do raup riasane do dilangi ayo dandan meneh. Waduh. Wah, cilaka iki wis. Ha isih menyura kok wis do raup. Hidepe wis dilangi, brengose wis dilangi. Nek urung rampung, tak kira iki aku nek ora pentas kowe nek ora esuk-esukan ngono. Kae ndaramu kae dikancani. Ya, wah wis ndadak miru meneh rasa diwiru diengkol wae. Potok sapane ya, Tru? Heeh. Kecap Marujaya. Lho padosi Kang Ibu. Kang Ibu dengkulmu merasat ya. Ha sampean jare sing ngandhut Ndara Priyambada. Ya saka-saka kali Janaka iki nganti ngatasi dewa disotke menungso kok mandi. Oh mandi ya Ndara Janaka lagi ampuh-ampuhe jaman semono dadi begawan si Cip. Heeh. Ciptaning. Ha iya. Kula kedah ngupaya wonten pundi dununging pustaka Jamus Kelima Sada. Priyambada aja kuwatir. Kita mlaku bener. Mangidul paranik. Aja minggak-minggok mengko yen wis ketemu negara ing ngaran Ima Imantaka. Jujuken taman negara Ima Imantaka, Priyambada. Mbane ya terus rasa. Diga imban kowe engko malah mulur-mulur sampe nakmu dhewe. Saya ana sing geguyu. Heeh. Mulane sesuk apike aja digeguyu. Wah anggere digeguyu kuwi tuman. Karang ide iki muncul terus. Apa masamu kaki do guyu tenan, Pak?
Ngendho gayeng ki kamu ya. Ning matane merem. Apa ya terus? Ah iya kuwi mula aja kegeden rumangsa banget ngono lho. Aja tok anggap kowe iki terlalu lucu aja. Nek guyu ki kudu tok matke ger ngono kae kuwi noleh mburi ger tenan apa ora. Kadang kala ana sing adep-adepan karo nduk. Iya. Asem. Aku lagi sadar. Bengi iki aku lagi sadar, Truk. Wit bar bote aku do dingan iki ta. Heeh. Iya. Saya ora arep nganu aku pokoke ora arep apa jenenge iki ngandhake nek anakku pinter nulis. Terus uyuhe nggo nulis ora arep omong. Ya wis. Ya aja lara ati kok ora. Ana sing tenan, ana sing kemekelen tenan karo kowe ya ana sing karo kowe jengkel tenan ki ya ana. Bat. Kira-kira do meneng sih. Jengkel tenan ki. Malah domong wae ora. Lho Senen iku. Sing nganu karo kowe iki malah sinden kok. Heeh. Kae Wahyu kae karo kowe jan tresno tenan ki anggere kowe omong dhek guyu tenan. Heeh. Nek sik jejere pinggir kae ngece. Ora lain to, lho ngau kacamata barang to. Ngece dhek ngece. Nun sewu Gusti Ayu. Kebareng kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dipun temangaken kula menika. Putri saking Maimantaka pun Mustaka Weni. Panjenengan sinten Raden? Nami kula pun Priyambada. Inggih kasinggihan mekaten. Wonten wigatos menapa tinewatu kemel wonten telenging taman. Bingung raos sing manah kula, bingung karena menapa. Bebasan gesang kula wastra lungset mungging sampiran, sarah mungging lautan. Menawi kula mboten saged cecaketan kaliyan Sudarma kula. Monggo Sudarma kula sampun paring dawuh kaliyan kula saged dipun aku putra. Menawi kula saged misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh Dusan Dewi. Menapa inggih paduka badhe kepareng sakmangke mitulungi dhateng kula. Upami paduka kepareng mitulungi dhateng kula, jagat menika dados paseksen. Kula mboten badhe nilaraken Sang Gusti Ayu Mustaka Weni menawi kepareng ninggali. Kula ajak tuwin kula kanthi gesang bebrayan. Patobat tegesipun kados pundi? Tegesipun kula ingkang badhe mengku garwa Sang Dewi Mustaka Weni. Patobat panjenengan nika ngendika mbok ora enteng banget kaya ngono lho. Nembe tepang sepisan kemawon lho panjenengan sampun maring dawuh kados mekaten menika ndadosaken goreh manah kula. Ingkang dados paseksen inggih menika abdi kula kekalih. Pun Petruk kalian Bagong menawi ngantos lincat atur kula dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Estu Sang Dewi kula semerep panjenengan sepisan tempuk ing netra menika sampun ndrodhok manah kula kadidene ketuwan raos tresna. Menapa ingkang paduka raosaken ugi sami kaliyan ingkang kula raosaken Sang Dewi. Destun nemen ing atasipun kula wantun ngaturaken raos sing manah kula menawi paduka mboten ngraosaken raos ingkang sami kaliyan batos kula nanging tumrapipun Priyambada badhe angganjel wonten telenging batos kula menawi kula mboten ngaturaken raos tresna menika dhateng jengandika Sang Dewi perkawis panjenengan nampi menapa mboten. Menika kala wau kula pasrahaken dhateng purbaning Hyang Mahanasa jernyatanipun tresna menika kagunganipun Hyang Maha Tunggal Sang Dewi. Obat. Sang kula midhanget mandika paduka piye lajeng tumlawung raos kula. Tumlawung raos sing manah kula. Lajeng kados pundi anggen kula badhe muncul ngersa paduka Raden Priyambada jernyatanipun kula nyuwun mapunten lho. Raos iki kula raosaken menika sami kaliyan panjenengan. Kok gampang ya, Gong? Kok gampang ya? Ora kaya dhewe ya, Tru.
Wis nukoke apa-apa. Mesa ditolak. Ha iya iya. Ya blanja yo. Milih apa-apa bareng anu minggat. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya di anu wong lanang iki sing panggah gompang gandasmu. Duit RT. Duit RT kok nggo muja wong wedok. Ngawur. Ayo ketoke men kaya wong sugih aku. Lho terus aku nyedaki Sumini. Oh. Sing cangkeme merot sisik lho. Ha iya. Sing blangco kan. Heeh, blang cocote. Ha iya. Satu kaya apa-apa mbok ra gelem penyakit tok. Tok jakne ndi wae. Ayo nang ndi? Anggere mrene liwat toko, milih ya. Ana milih aku prepet ngono. Ana milih aku prepet ngono. Ora kok kowe kok gaya muja wong wadon barang. Ayo Dit RT. Oh. Dit jimpitan. Lho. Aku bayar neng toko nganggo duit receh. Tak ijolke nang pom bensin e. Sesone ora kaya ngono kuwi. Sesone arep tak baleni. Wong ora kapok-kapok. Aku kapok lombok. Iya. Lan semono iki pun betaken anu. Obat. Obat dengkulmu mlocot kuwi. Sing di anu iki Ndara Priyambada. Wis kowe iki ming lali to, Gong. Iki mau dong guyu iki ming apus-apus. Oh iya, Deng aku tak rasa metu ya, Tru. Iya. Ngapusi iki mau doan ming do mrenges ketok untune ning jane ora to. Iya. Kok kowe ngomong terus dhekmu. Delokan ta iki lho. Ta lho, micek ta lho. Penyakit tenan. Aku tak golek rombongan anyare itu. Iya. Sesuk sedina iso nggo nglumpukke piagara ya iso nek niat. Iso wae, ora usah kuwatir. Golek kumpulan-kumpulan kuwi dilatih malah. Malah lek guyu tenanan ana sing ora mendo digawe-gawe. Aku wis mulai sadar kok terus saiki. Iya. Wis. Kula namung supados saged ngaturaken pusaka. Pusaka menapa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kenging menapa Sang Dewi Mustakaweni tumuli ngungkuraken dhateng kula. Menapa atur kula lepat Sang Dewi? Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika nedya ngrimuk dhateng jengandika Sang Dewi, namung mugi andadosna ing kawuningan para sepuh sami nyebataken, para nimpuna, para brahmana sampun sami paring pangandikan, tiyang ing sampun kapandhuk raos tresna menika awratipun kadidine nyangga bumi. Pitumbasipun ugi awrat, mila mboten aneh kathah tiyang ing sami kapedhotan katresnan tumuli angentengaken pejahipun sarana nglampus diri menika sampun marambah makaping-kaping kelampah. Samenika ngaten kemawon. Tanganipun namung Mustakaweni kaliyan Priyambada. Kula tanting jengandika Sang Dewi kersa maringaken pusaka menapa mboten. Menawi paduka awrat pusaka nuwun sewu tegesipun panjenengan mentala dhateng kula krana menawi kula mboten tinampa sowan kula ngersanipun tiyang sepuh. Kula badhe ngentengaken pejah kula sarana nglampus diri. Nanging menawi jengandika awrat dhateng gesangipun Priyambada ingkang sagah minangka tetimbanganipun Gusti Mustakaweni, monggo kula aturi maringaken Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Tobat jebul wong tresna abot tenan. Gumun aku lak dadi iso manut banget kaya ngene lho. Kula mboten ngepakaken jaya kawijayan. Milah mboten ngepakaken guna kasantikan sedaya menika mrentul saking lebeting manah ingkang lebet tegesipun linampan kanthi lahir lan batin. Tobat.
Nanging panjenengan Raden sampun ngantos nikahaken dhateng kula. Menawi ngantos kadenangan kadang kula tartemu kula dipun pejahi. Kula ingkang badhe tansah paringi pengayoman dhateng Gusti Ayu Mustakaweni. Mbok sampun basa kados mekaten. Wong calone yo dadi bojone kok dadak basa barang. Ya wis. Anumu. Apa kuwi? Cingkoro bolo-bolo uput. Menika sinten? Petro. Non. Aku kok kisruh. Ora santai mawon kaya kula niku lho. Sampeyan dadak perkara pira-pira ora dadak anu-anu pira ngonten langsung. Nggih, ngonten. Ndasmu. Kuwi nek omong waton clekop. Ayo karang ya wong ngadeg kaya niki kula niku ya sok kikuk. Nanti bingung arep omong apa ya iki. Ngoten niku ya sok bingung. Iya. Mboten sak bingung paring mandhau menawa. Ndak aturi manjing ning Kalpika. Ndak boyong marang negara Ngamarta tak aturake Kanjeng Rama Janaka. Patobat menapa mangke Rama mboten duka. Ora, aku ingin bakal nyuwunake pangapura marang Kanjeng Rama. Ngantil aku iku. Ora apa-apa. Ya. Ayo ngene. Omong-omongan sik. Ora ana sing tertarik. Oh iya. Kowe iki ngandani aku arep tok lakoni dhewe. Ya. Yo. Mbak, andan dawuh. Ngopo mlayu-mlayu? Mugi antatosna ing kawuningan. Taman wonten maling ngaguna. Lho, apa sing dicolok? Ingkang dipun citra ingkang rayi Dewi Mustakaweni. Wah, jagat Dewa Bathara. Waduh. Wah, lah kok dadi tanganku kumlawe. Ming kaget kok nyampluk ndase mban. Nganti wae ra eling Purwadasina sapa nyolong adikku, Mas. Petrona, aku dioyak Prabu Bumi Loka, nggih. Aku titip pusaka iki Petro, nggih. Keparengipun aturna pepunden Pandhawa aku tak mapake kridaning Prabu Bumi Loka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aturna lho Petro, nggih, ngestaken dawuh. Aku nggumun lho. Ming wujude kertas putih. Ora ana apa-apane. Aku ampuh kegila-gila. Monggo nek ngene iki terus pojoke tak tulisi mantri. Tak tulisi Janu dalam kurung nganggur. Ngomong kertas putih kaya ngene kok ampuh ra jamak-jamak lho. Lah ngendikaning para sepuh, ngendikaning para bini sepuh lan bini sepuh. Jare sapa sing nggonan pustaka Jamus Lima Sada ki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Mumpung Petruk ana kalodhangan apa tak gone lunga apa ya?
Ha ning nggawa layang iki ora sangu. Jul ki mangan yo ora entuk. Ning jarene nek kedunan pustaka Jamus Lomo Soto ki sapa sing nglih dadi wareg. Sapa sing kepengin apa-apa iso kasembadan. Coba ah. Gamane gorene. Nah. Aku kok kepengin jus apokat. Apik ya. Wah. Ayo walah ya ampuh tenan iki. Mau sing tak omongke kok iso keturutan. Lah ya. Sapa ngerti Petruk ki iso katekan penjangkane. So buntut. Edan tenan. Walah. Wong wedok. Wong wedok. 20 tahun. Kok ora iso ya? Oh, berarti iki nek dienggo tumindak elek iki ora kena. Tumindak sing ora prayoga ora kena ya. Ati kudu ngapalke kekuatane. Udut. Wah. Wah, nyekel iki aku lunga titenono sing ora tak senengi to tak santreti saka ngono. Patine solikin nuglegek. Ting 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 gluduk. Ben we atawe ya coba-coba mau nek sing wedok tuwa sing enom ora iso kasembadan. Wong wedok 20 tahun. 40 tahun. 70 tahun. Bola ya nek tuwa iso. Nek enom ra iso. Kudu tak kudu tak kulinake karo wong tuwa iki. Nek ora ndak. Ha piye? Nuwun sewu. Nuwun sewu tak gane lunga sapa ngerti Petruk ki nek kepengin dadi ratu apa iso dadi ratu tenan nek nggawa iki. Wong Bagusawa Bambang Priyambada kowe sapa Prabu Bumiloka. Ayo, kowe mesti bakal tekaning pati nyolong adikku wadon. Kowe ingkang tekaning pati. Wah! Wah! Tarlah. Ah! Priyambada wonten dawuh. Kowe wis entuk gawe? Inggih sampun. Pustaka Jamus Klima Sada dipun cidra kaliyan pun Dewi Mustaka Weni. Mbok menawi sampun keparenging jawata Dewi Mustaka Weni dados ketimbanganipun ingkang putra. Namung sak mangke pustaka tumuli kula titipaken kaliyan Petruk. Kula Prabu, ya aku wis ngerti lelakon ing bakal dumadi. Ora usah kuwatir, mengko aku ning kuwatake ento Priyambada wis bisa
Mboyong pustaka Jamus Lima Sada matur sembah sewu tanpa pepindhan. Kowe arep ngopo, Bagong? Hah? Kowe arep ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ya wis ora apa-apa ki ora usah metu ora apa-apa. Rugi. Ah, wegah ngono carane ngono kuwi. Ora ngapa-ngapa kok kan ra metu. Ah wis lunas e. Kok ora metu sampe naik dhewe ora. Edan. Podho. Jengkulmu mlocot. Jengkulmu mlocot tekan mudul. Edan. Ah, cuma do alemane. Pun gak sinuwun. Diguyu tenan nesu, digeguyu aleman nesu. Dagelan kok bingungke. Namine wae bawor. Loh, kaya kowe. Bawor kaya kowe dengkulmu mlocot ora. Ayo Priyambada, monggo. Soy Werkudara. Wah. Sang Prabu Bumi Loka sirna margalayaku belakno. Wah, nusula ning neraka. Wah. Menang. Ngopo kok mbungai? Sesuk prei. Iya. Wah. Kula ajeng tilem sedina. Iya. Bar niku teng golek kapsul. Iya. Kanas lajeng kula polo. Wah, Semar aku arep ning Karangkadem. Lah aneh-aneh. Werna-werna mboten. Wah, ora ana. Kula culke kirik kula. Ora wedi karo kirikmu Sudet kuku Pancanaga. Kirikmu tekaning pati. Nyapa mengkari siji. Iya, apa-apa. Siji ding karo kowe. Ora ngono lho, ora ngisro lho. Ora ngebel-ngebelan lho gak aku. Ora ndodoki lawang lho. Ora aku. Anggere wong ngebeli ajar. Anggere aku kagol bandemi gendengmu. Ora. Aku ora nang omah. Welo kok gaya. Nang endi ora? Wis terus. Ora ndeng Petro ya. Ngawur wereng apa wis ya wis. Sesanti Sura Sudira jayaning Kang Rat iya. Suh brasta tekaling kula Darmastuti rayuing samya makarya rahing samya pinanggi. Mugi-mugi sedaya lancar, tentrem, ayem.
pinaringan berkah saka ngersaning Gusti Maha Nasa. Wah, amin. Apik niku, nek mboten diamini ndak mboten prayoga. Pun nggih, Den? Ya, bincang saged pinanggih malih mangsa.